Namaku Teman. Aku dibesarkan di keluarga yang penuh kesederhanaan. Aku punya tubuh yang paling pendek di antara teman-teman sebayaku. Dan inilah kisahku. Mbak, aku udah ketar kelamar gawean maneh. Ya aja ngono to, Le, tetep usaha. Kan sadok itu sendiri. Sing sabar le, rasa diketuni. Nyoba gayan ki ra mung wiwisan tok. Kuwi kudu semangat, soalnya golek gayan ku ora gampang. Piye? Mbok ya oke dipresak-presakne nang puskesmas ngono lho. Meteng gedhe. Periksane piye to? Kae lho mangan sayur wis tak masake sayur kok. Emoh, aku kek emoh, pilih iki koyo ngene iki. Lah nek ora gelem sayur kok ora sehat kok. Bayekmu ora lemu kok. Yo kan periksa nang puskesmas yo iso. Aku seneng aku ngene iki. Yo kae dipangan wis digolekne, bayem wis disayurke kok ora dipangan. Pokoknya aku seneng iki, aku pilih iki sambel aku kok ini wis enak. Oh, iseng gedang, gedang cepet. Wis rong le. Wedhuse kuwi jadi pakani, Pak. Lah iki lho makane. Kono. Masyaallah. Ayo to, Pak, aku kan gak periksa-periksakno, ora wedhus terus sing diurusi. Cek njaluk diperiksane piye nah? Ora enak gedange. Apa iya? Stunting. Stunting adalah kekurangan gizi kronis pada anak-anak. Sehingga pada dalam gizi yang kurang ini, maka kita akan berubah dengan perilaku anak untuk asupan gizi yang baik, kemudian merubah perilaku hidup bersih dan sehat, tidak buang air besar sembarangan.